Bagong. Nun. Padha Raharja sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon nglus-nglus sira kok tok totok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahku sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Padha Raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong Padha Raharja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Padha Raharja sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa seru tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk Padha Raharja sak praptamu mak peng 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 nang kuping. Ngerti omong aku seru dadak omongnya kowe. Nggih, nggih, nggih pun meneng-meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano nun inggih. Bagong Padha Raharja. Ngentemen dalem Baladewa. Ah, jan iki. Serune ra jamak-jamak. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serune Raja Mawi wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok dicilikke salvo-salu meneh. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume ora. Ora usah seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana mlungguh. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Ong. Surem-surem Dewangkara kingken lir manguswa kang layon. Dinya ilang kang memanise wadananira layu kumel kujem rah nyomaratane. Om. Sanget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk. Sowan nang apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhihe ati kula. Ayo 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 ayo. Tulapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli, kaya jeli. Ana apa Petruk? Mungkin dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sewulan niki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga. Mboten olah raga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa, Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedip. Wis ora iso maem, nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lah niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Gong. Heeh. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Bingung. Yo Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Ya, Gong. Heeh. Anggere wetenge lara tak ombeni Paramek. Mboten mari. Iya. Lah bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu, 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki, Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu melih. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 do kon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh glumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng sowan ning Pandhawa. Gareng mboten purun pun Gareng melu migrain sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa kepareng rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku kerloro. Petruk, nun, kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Kula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng saklampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petruk, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk, sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo etungen Petruk ana ingkang gothang. Lho, gothang pripun? Bendaramu Ragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga? Tindak. Iya Petruk. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal pasewakan niku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kose rogong kose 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 kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih ya? Ha iya. Aku lambene ora putih. Teles e? Oh ya wis. Mau kathok tok aku. Heeh. Sebabe pripun? Petruk nun Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuh Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semono Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk diasta dening Sunu Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe patining Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adhiku Ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Selagine kula niku bareng karo adhi kula Bagong, ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kalih kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malik tingal, merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Putih menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngebote Sri Prabu Ndrawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya, Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep omong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal kelakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek anane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora kelakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora kelakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sik aku rung kata-katae. Oh iya iya. Karo mikir karo ah iki nang ndek kata-kata sik kowe terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa diundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus tok salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu kok. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho iki. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembug, ora mung dirembug, ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ngono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki sartan tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nunduk sapa? Sing nunduk aku. Nek wani nunduk nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Ingkang Raka Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampeyan nunduk Ndara Sedewa niku mergo ditetap Netetangi kamurkan sampeyan, nepsu sampeyan ditetangi dening Naindra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu golek Ndara Dewa. Ora golek Ndara Dewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo Gong, iki wis gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo? Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke wae terus aja. Aja kok. Damekke piye to? Nggon aku tak gawene dame wae aja. Wis gayeng kok digawe dame ora. Nek sampeyan mboten purun golek Ndara Dewa, kula sing ora trima. Dandin mrane Petruk arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak seda mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Kono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Kowe. Oh, cangkem itu. Asale ngeyel ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampeyan ora gelem goleki Ndara Dewa, kula nyuwun pamunten tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Mutar kowe. Mutar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Mula tetep tak nggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngejawab kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa kanggapi apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu rasa kokean gunem sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, mati kae aja. Ayo. Ayo, kowe ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan rung karuan gayeng. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Wani karo Baladewa sing tak wedeni awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalahke Baladewa pesantren iso ndara langit. Kowe iso ngalahke Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane tarkate ayo. Jemetu Jawa tandinge keri Jawa. Ayo, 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 guys. Ayo, ayo, ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main ski cus. Jebles geguyu karo Warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng nyuwun prisa critane ngonten tenan lho. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga, wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Dian tenan. Padha kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mula yen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Duh cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to? Mboten. Nekula kula maring dawuh. Pundhutna Prabiyadana estaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti lanang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula? Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni rong ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang. Paneng nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih.